Lah yo ngene lah. Dong dang tang dong dang. Spesial dulur-dulur wong ayu sing tak tresnani rino wengi Mas Fajar impi Mas Heru aku ora bisa lali mung sliramu pepujane ati spesial untuk Mas Baye. Kocok-kocok ki manunggal nyawiji JMS ki terus ki krune Dian Dian Picture lah iki sangka HVS rambutnya nantang malaikat kiko gantian ya sing tampil dari OVS juga ada juga ada sing ki sing sangka kayak ngendi apa jenenge kae hah SMS juga ada. Neng opo sliramu ninggal aku kaya tanpa dosa goyang mae hatiku keronta-ronta duh Gusti kula nyuwun Supranada Indonesia spesial buat dulur-dulur PSC ya dari keluarga besar Opsi teruntuk juga dari Kopas SSI tak terlupakan juga dari SKKS kita sebagai terima kasih selamat bergabung menikmati persembahan bareng channelnya JMS memang untuk Anda. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi mung tak impi-impi
wis kebacut tresno Wonten Mas Gembul. nanging ati mumpah gawe lara ya Neng apa sliramu Asik. ninggal aku kaya tanpa dosa hatiku kerontok aduh Gusti kula nyuwun pangapura terima kasih matur sembah makasih matur